Montor dealer wis ra ngetokno ni Jupiter KW ini piro? Ra iso ngomong. Pajeke urip iki. Adol piro? Walai iso mumbul barang. Rusak selesai di beragonku. Jupiter KW rego piro iki, Lur? 3.000 susuk, Mas. Susuk ya. Jupiter KW. Merke apa iku? Happy. Pajeke urip yo. Jupiter KW, Lur. Oh. Siluman. Weh. Weh. Yamaha 15 2014 6 sepet bos. Orisinil yo. Original Plate anyar. plat baru. Piro? 10 juta nego. Nego bensine. Bensin dijoli wedhus iso. Oh. Ini delok barangnya, Mas. Oke, motor dijeludus oleh. Plate anyar iki yo. Anyar. Oke. Weh, Hingga RI 2 liter bosku. tahun Tahun 2015 belum tembus. 2014 akhir berarti ya. 14. Harga Harga 22.500. oke, kondisi. Kondisi full mobil. Oke, siap. Wes susuk 500 ae. Wah, Susuk 500. Ya, 24. loh, Sal. Nekno lho. Tahun piro? Tahu songo Mas glowing. Glowing rego piro? Terus setengah nek susuk moto karo tumbar ae iki. Mek susuk moto karo tumbar ya. Motore cek. Plat Doro ya, pajeke off piro? Wis pantes gone pasar. Oke. Wah, iki guys, pajak anyar keris orisinil. Kilometere urung akeh. Ono 16 juta pas diangkut suwen. Wo, lah kok ono momennya ngene spesi tahun piro? 2011. Regane piro regane? 6,5. Oh iya, oke, siap. Bisu tapi ya Mas. Oh. Oh, kuwi Bu Guru lah ya, apike ngene. Iya. Tahun piro, Mas? Kok nggo tangan muni? 5 juta. Lho, 5 jutane go. RKW Mas, RKW. TRS yo. TRS 91. Suzuki Mas. Oh iya. KW. Oh iya. Tapi Wah.